Iki ana tamu kok blasaan. Iki midak HP-ku. Ana tamu kok blasaan. Pertanyaanku siji nek Mas Eko teko iki. Pripun, Mau? Nggawa salin orang. Lah niku rak ya wis siap, Mau. Wah. Ngene iki nyandang, heeh ta, Mau? Iki lho dicengkit. Ya jarian, yang anu padha jane asline. Padha, ya blangkonan barang. Cedhake dan. Oh kuwi menteli dadi tenan iki. Matane. Oh. Nggih, sugeng pepanggihan sepindah malih ingkang saweg rawuh wonten ing papan mriki Kuda Pranisa Beber sekawan babak. Menika babak angka kalih spesial. Iki ora nyono, iki diprank Mas Eko iki sing bendina metu nang FB, saiki metu ning Jadilan. Semoga Mas Eko, jumeneng Pak Pur, Bali ya kowe. Bali ya ora apa-apa kok. Wis disangon. Ora. Semoga Mas Eko, badhe nyekar menapa? Ayo, duduk. Nah, Mau. Terus putih. Hantune request iki lho mau medeni. napa? Request napa? Iwi. Heh? Apa? Iwi. Jaluk serimpi. Jaluk apa? Kipli. Nyuwun langgam ngimpi. Oh, saiki. Engko pas sakniki. Ketoke Kang Sulpan mbahne iki. Padahal mbahne sing urip. Ngimpi ya ngimpi. Mas Eko dingimpeni Mas Eko. Dimpeni Mas Eko jero teko iki Mas Eko. Pak Dedani, Pak Dosi Mas Eko Pak Dedani. Niki lho. Nah iki. Nggih, ngapunten nggih nika sing nggen manten. Terus babas mriki. Oh nggih. Jenengan ada di manten. Krungu Jadilan kok yo kae ngendi yo? Oh, Pranesa. Pripun? Jenengan ada di manten. Krungu Jadilan kok pengen dadi ngene mau. Oke, heeh. Cari ngono kuwi nggih. Ayo aku ya krungune ngono. Krungu ngono kuwi Nas ya. Mbah. Nggih. Mbah putune dugi, Mbah. Semoga Mas Eko dibawa ning ngimpi ya, Mas. Sepiro, Mas? Nggih. Semene. Semene kurang gede lho. Nyambara ing awang-awang ang lelaku bebasan tanpa Ngambara munggahe gunung katungkul ngumbar gagasan sak temake nomo ngisi weteng ora. Kesusu lali Ramadan ning. Ana iki Mas, iki. Nek ana kembang setaman ya ora apa-apa. Oh, Nas. Ana Mas. Iki roti. Iki sing rasa keju 5.000. 5.000. Heeh. Ya 1.500 ya. Nggih. Nggih, matur nuwun. DP sik kok. Kalian kanca-kanca Kuda Pranesa. Oleh sangu pira saka manten iki mau? Urung tak tilik piye amplope. Ayo mbok ditiliki saiki Tak jajal. tilikane ya mbuh. Engko nek murah sesuk tak nggo. Wah, gede banget lho. Wih, dan oleh tenane. Buat Pak Eko Blangkon. Wah, Weh. abut ya. Sanu kritik. Sanu ewon. Ewan-ewan yang tiang sae. Semoga Mas Eko. Nggih, monggo. Ngimpi bersama Kuda Pranesa. Dados. Tasih nyawiji kalian konco-konco, dulur-dulur Kuda Pranesa asli gawe tenan. Makarya kalian Sibo Audio Sound System. Saja.
kandas lowes beragane alami sidat singset beso sangat depo sono dasar ayu maksudnya tanpa jiwa kemana-mana noras ronto tak gandeng malah koyo aku nek neng Gampeng Kidul ki kelingan jaman biyen Pripun Mas? karo Kang Kempul barang Oh. Biyen Wah, jam ana cerita apa Mas? wah biyen ana mana yang glidik ning Kidul ki cerah tobong ki rong kenal sampe lho Mbak Erna Loh. oh biyen nang ngene kan Kang Gundul barang ayo wah Mbak Mul lho Iki Mbak Mul saiki sakit waos lagi lara untu. Mau kita saranke mbok ganti untu gedruk, Mbah. Sing gedhe ngono. Malah muring-muring wonge. tetelke jarake pang wingi ra ya oke to untu katon bunga kanyang Gampeng domba sare kuciwane kabeh mau rawuh siap Sripat sipit lembeyane maka sipit kades luwes diragane Irong lagu wae. Nggo jam 3 landing misalnya. Landing menah. Landing ning Bola balik kok landing. landing ning Kali Code. Bola bali kok telung dina pisan ning Malaysia. Wong turah kok. Apa? Wong turah.
Pripun Mas? Oh. Bose Pak Kempul bar manggarapi wae njur kepoyo. Wow, kelingan saja ya. Iya. Biyen nggak pacara kidul tobong dhuwur kan. Biyen tahun 92 kuwi biyen. Dereng oleh to. Dereng mulai ya. Iya. Ana gurune mesti. Hah? Ana gurune. Brone aku tukang kendang kuwi. Ya. Katon bunga kenyokan dohap sari aku jiwa kabeh Matur nuwun Mas Eko. Sepindah malih Mas, menika wonten kesayangan prasaja utawi kesandung apa asmara? Derek. Waduh, aku lali kabeh lagune. Oh, nek sing lagu anyar urung apal, nek sing biyen lali. Iki wae. Salagune. Nganu mo, Terus pundi? manut pamundhatan lagu Saking saking cebleng motor. oh biasane. Ah, Biasane. Aku nek ngumumke iki bening ya suarane. Nggih ta. Oh, kaya. Bening suarane. Mas Eko sik wae, heeh. Ana sangune soalé. Oh iya, oh iya. Oh, kajenge Pak Eko. Pak Eko sik. Kondorian. Kok lagi didem ta, Mang? Iya. dadi rumiyin. Nah iki ra tertib nek wae. Oh. Monggo sepindah malih Derek. Aku wis Panjenengan. oleh to ya. Tak tandur pari. Monggo sing saged sarang-sarang nggih. Nggih. Tak tandur pari. Iki kayane judule stasiun balapan iki. Sewu kutho, sewu kutho. Jebul tukule. Tukule nopo? Abang bayi. Malah Cabang bayi. cabang bayi. Ranggen dah. Mana doang. Yo, suka tangi bersama Kudo Pranes. Masih bersama Kudo Pranes. Ada Pak Eko Blangkon. Ah, iki wis cincing iki siap dadi iki. Bapak telur. Arah. Ayo Dik. Aku tak sing ngalah, ketrimo mundur, ketenang loro ati. Oh ya oh, wong kono wis lali, ora bakal bali. Paripasan awak urep karipalo lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ora bisa dikuku. Wong salah ora gelem ngaku salah, suwe-suwe sapa wonge sing betah. Mripatku wis ngerti sanyatane, kowe golek salah menangku dhewe, tak tandur pari jebul tukule malah soketeki. Ale tasih makarya sarengan kalian Gamping Kidul. Ada Kudo Praneso, Sibo Audio Sound Systemnya Indonesia Sak Jose.
urip karep talung lelo tak lakoni Asik. jebul janjimu jebul sumamu rabi soti kuku wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wong sing betah bebatu wes ngerti sakjane kowe salah golek menangku dhewe tak tandur pari sepul dukule malah suka teke wong salah ora gelem ngaku salah suwe suwe sapa wong sing betah mripat kuwe ngerti sayangane kowe salah golek menangku dhewe tak tandur pari sepul dukule malah suka teke Sabar, sabar. Ini undian berhadiah. Tinata ing kutha Nuswantara tanah Jawa nyata papane satriya pecah dada nganti kutahing Lutira tatela trah mukti leluhur ing bangsa Buta pinter nyoto salah sawijine kasatriyan nyoto senopatine Supriyati wos kaloko asmane Buta pinter dadi pemben lelabuwe Arya Bima putra paring asma Bodhetaya more rahayu ning bangsa duwe warna tetunggul busananira Mardeka 17 Agustus 45 wis tinata ing prasasti Nuswantara tanah Jawa nyoto papane satriya baca dodo nganti kutane Lutira tatela trah bukti leluhur ing bangsa
kok dilalah kewirangan reginira Pimas nyoko jebul pria rambut dawa embere Kudo Praneso Ae Sibo Audio Sound System sak jose Ayo Pak Eko Ae Yo bodrek Aku nanti dolan-dolan benci sore rame-rame padang bulan nyenengake dasar priyo durung nate ploro-kromo romanito sing sajake tanpa kanca rambute dawa saka mburi lagake kok merati atiku dilalah ketiwasan reginira piwas nyoko jebul pria rambut dawa Tiwas nyoto jebul pria rambut dawa Aku nanti dolan benci sore rame-rame padang bulan nyenengake dasar piyo durung nate ploro-kromo romanito sing sajake tanpa kanca rambute dawa Sokori aku nego merati kok dilalah kewirangan reginira Piwas nyoko jebul pria rambut dawa Aku nanti dolan-dolan benci sore goni rame padang bulan nyenengake dasar piyo derek nate ploro-kromo wanita sing sajake tanpa kanca rambute dawa saka buri Awas embere ati kok dilalah kewirangan reginira tiwas nyoko jebul pria rambut dawa Tiwas nyoko jebul pria rambut dawa Yo
aja kebus-kebus nek. Yo. Iya. Jaranan Jawa sigra jogetane ancaan nuju kono ra ketinggalan nuko reasine kutha praneso iku jeneng jatingan kondur, kiyaine nyuwun kondur. Yuk. Ember, aki digolekke. Ganteng goyan. Kuwi kok langsung pecah kuwi goyan.
Adolane nang mejing kok ora apal. Wingi ra ketok to wingi nang Bembar ra ketok. Keret. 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 Angger keret. Wingi nang Bembar ra ketok. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Kerjain. Naik delman istimewa, ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya cetar. Tuk ketika tak ketika tuk ketika tak ketika tuk ketika tak ketika tuk ketika tak ketika tuk ketika tak suara sepatu kuda. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota, naik delman istimewa, ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya cetar. Tuk ketika tak ketika tuk ketika tak ketika tuk ketika tak ketika tuk ketika tak ketika tuk ketika tak suara sepatu kuda. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota, naik delman istimewa, ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya cetar. Tuk ketika tak ketika tuk ketika tak ketika tuk ketika tak ketika tuk ketika tak ketika tuk ketika tak suara sepatu kuda. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota, naik delman istimewa, ku duduk di muka, Lalu sing anyar sesuk. ku duduk samping Pak Kusir. Pokoknya danane cukup, mboten usah khawatir. Pak Eko jarane rusak. Mengendarai kuda supaya baik jalannya cetar. Duk tik tak tik duk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak suara sepatu kuda. Pecut, pecut.
Ayo, ayo, ayo. Ayo Mas Niko. Kondur ya kondur. Hei, hei. Ya, ya. Min mursita solahe anuju prono. Wiwit sonde saya engaleten kawe sikoreno lan para miyarsa sonderang yang gumepe awak-awak saka-saka ya ya saka-saka ya ya saka-saka ya ya buka siki saka-saka ya ya saka-saka ya ya saka-saka ya ya woi sur Ha ha ha. Slow, slow. Ya, ya. Pedangnya Mas, tolong pedang. Nyuwun tolong pedangnya nang jero, sapa sing cedak. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa samya nulodo katya ing unik ceritane andalira sang Prabu sasra bau kang paes pati aran pateh swanda lelabuhanipun kang kineluh tripakara kuna kaya purun kang diatepi nuhun nitrahu tomo semut ireng anak-anak sapi kebebokang nyebrang kali Bengawan
keong gondang cerak sumute timun ukuran 8 Surabaya geger kepati geger ngoyak macan dadi wadahi bumbu alon-alon Kartosura gajah mentok jenendang wit sinaguri mati cineker ayam. Ayo Mas Didin, Mas Didin. Semoga Kang Mogol pengen nyanyi napa? Semoga. Lestari. Oh, nggih. Semoga. Ayo, Ca. Ditintingke. Mesti kepethuk ning pasar iki. Para Lestari. Menika penyanyi legend nih, Mas Murseno Mogol. Biyen dek rekaman tak critani dek rekaman neng ngendi Semarang. Jaman kaset kae, mlebu nggon AC iki masuk angin dek. Iki tenan. Saiki ning Gari Petran kok. Semoga Mas. Saiki Gari Petran Praneso. Oh, veteran. Veteran kok Petran ki opo? Ayo Mas. Oh iya, nendi? Nendi? Ayo dididik. Oh iya. Musik iki Mas. Waduh. Lestari. Iya, Lestari. Sik nyun sewu, Lestari ki lagune sing piye? Lestari penek no blibek. Dewi. Waduh. Bisa apik suarane sebulane. Yo. Bisa kaya biyen suarane. Amin. Amin. Sehat Kang Mogol? Sehat, muga anak-anakku sukses. Amin. Praneso tetep Duer. sukses. Amin, amin. Kowe tak takoni sehat alhamdulillah kok miring-miring apa? Panungen. Semoga yuk. Mas, ini Mas. Ayo ngadeg le gaya biyen le piye? Ah, le gaya kae. Pak Pur ditirokke le gaya kae Pak Pur. Nah.
bisa nolong sasat abyo ring kartika kadya putita ing nendra anjang kepitresna jati manggiya lestari apitung kembang suci menyang semi sakjroning sepi cahyamu amadani sak ladri kadya tembangi angan-angan kula dari tanpa wanganan lumatku nembus marang kabagyan banget manis sinawang musik katon lamlawi antar wewangi semi sasat abyo ring kartika kadya putita ing nendra anjang kepitresna sejati manggiya lestari apitung kembang suci menyang semi sakjroning sepi cahyamu amadani sak ladri kadya tembangi ati angan-angan kula matur nuwun Mas Mursena Pokol. Yes. Oh yeah.
kuning kuning sekar kemuning Kuning-kuning sekar kemuning kuning Aeloloya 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 Salalalalala Kuning-kuning sekar kemuning sekar po Aeloloya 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 Salalalalala Sekar kemuning sekar tanjung gunung Aeloloya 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 Salalalalala Gunung-gunung digawe sawah banjur bi Aeloloya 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 Salalalalala Cara kepingin gone banyoni Ae ae. Lai lai Aku nate dolan-dolan kanthi sore ae ae rame-rame padang bulan nyenengake dasar priya durung nate bloro-kromo wanita sing sajake tanpa kanca rambuté tebal mengkejana saka buri lagune kemareti padudu kok dilalah kewirangan reki biru tiwas nyoba jebul priya rambut dawa ae ae Alah kemayu Nandra. Alah alah. Aku nate dolan-dolan ngaji sore ae ae Goni rame padang bulan nyenengake lalalala Dasar priya durung nate palakrama Rawanita sing sajake tanpa kaca Rambute dawa Ayo ayo. Awas awas awas. Payung payung. Yur. Asli lho. wes wes karene
Monggo sak menika Pak Dukuh. Ora krungu kabare sajake rada laleh mung tansah dadi yen dituju deket lagi eseme arati wis mari kabeh muga-muga atiku dadi ketrep ampulah ati tropak mari kangen kula sira petro tak jajatiko hati-hatiku sekup rene wis rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake rada laleh amung tansah dadi impen yen pinuju greget lagi eseme arati wis mari kabeh muga-muga tansah tegar atiku dadi tetrem ampulah ati tropak mari kabeh kula sira petro tak jajatiko Tresno ati